do lan do lan do lan do. Gareng apa le tembange ular kambang le dirasake tembang iki mengku surasa kang jero wong ki ora butuh kae-kae butuhe mung nyambut gawe ora butuh apa-apa butuhe mung do makarya iya kok le saya cakepan sing mburi iki wong kudu gedhekke rasa kesabaran mergo wong sing gelem nglakoni sabar iki bakal disi dening Gusti kang akarya jagat. Mula kabeh mau kuwi lak magepokan karo kulawarga to, Kang. Tata carane wong urip sing wis do omah-omah iki kudu duweni rasa pangerten. Rasa rumangsa bisa ngrumangsani ning aja mung bisa rumangsa. Mergane apa? Lek kabeh mau mung rumangsa bisa kabeh mau ora bakal ketemu. Mula babakan bali wis moki sing penting gedhekke rasa kesabaran, padha rebut salah tek ora padha rebut bener. Ngono ya le. Tuladane. Saiki ana perkara cilik. Babakan perkara mung keluarga perkara anak bojo. Mergo jenenge wong omah-omah ki benthik kuwi lumrah, padudon ki wajar,
mergo mujudke bumbune wong omah-omah. Ning umpamane sing kakung lagi kapinujon dadi geni, kuwi wong wadon kudu dadi banyu, nyirep swasana karep ben tetep adem kahananing kulawarga. Eling marang ujaring para sepuh, piwulanging para winasis. Wong regejekan tumraping kulawarga iki ngedohke rejeki. Mulai wis bisa nunggalke cipta rasa karsulan karyane munggu ing kulawarga ing kono bakal tentrem uripe. Lah, kanthi katentreman kuwi, Kang, ing kono samubarang bisa ginayuh. Kala mangsa mubah sak mubah ki entuk rejeki. Merga kahanane pancen wis adem. Dilambari donga marang Gusti kang ngakarya jagat tirakat digedhekke. Cara wong tirakat ki ya beda-beda, ana sing lakoni poso, ana sing lakoni ngrawat, ana sing lakoni tirakat melek. Prihatin ki penting sangat, nyenyuwun marang purbaning Gusti, muga-muga apa sing dadi tujuane ki dijabah dening Allah Taala. Wong ki anggere sregep melek kuwi beda karo kancane. Ora gampang turu. Lek kabinucen nyambut gawe ya melek, ngono ana ngomah ketang sak jam 12 ya melek tirakat. Ben bisa kurup, bisa nyembadani tujuane anak lantaran gone makarya, mergo diweni dalan sing kepenak gone nyambut gawe, nggo golek rejeki. Ana dedungingan, ana kidung lumantar wedo. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat, nyangking bokor kencanane. Isine donga tetulak sandang lawan pangan. Kuwi bagianipun wong melek sabar nerima. Kuwi jelas. Kabeh mau mengku surasa, mengku tulodo, becik mungguing wong urip ana ing bebrayan. Wah. Ngono ya, Le. Aku iki karo yumu. Jer padudon ae layak rezekiku kok seret. Aku iki beda. Wong ora tau gelem ngalah, tur yo ora gelem krumangsani. Mengko nek aku ki ngerti keluargamu lho, Kang. Mbak Yu ki ora tau luput, sing salah ki kowe. Mergo sampean ki wis cilik ngeyel. Nek gedhe ngono ngeyel sembodo cilik ngeyel. Ayo men ta. Wis cilik ora ngeyel malah rene apa-apane ya ngeyel iki cilik ya kudu ngeyel. Ngono nek yu nesu kono muring mutung ora mulih telung dina bareng ndak digoleki klitik-klitik mulih dhewe cara-cara burik dadi cara-carane iki burik gareng kok burik sareng goleki dapurmu iki sapa golek wong cilik kok digoleki nek gedhi digoleki sumbut mergo gedhi ayo men ta nenekku dhewe arep ngopo lho kowe ya. Engkeras seram. Wong iki mboyo syukur. Wong iki disyukuri. Mbak Yu puluh-puluh kowe kaya ngono leh kaya ngono ki wis syukur. Lang gagas. Caturan karo kowe poe enek bener e, nembang e. Kowe arep nembang apa isamu ki lho apa karo nembang. Isa isane to. Ya nembang sluku-sluku bathok nek ra jemat ngelaras ta ya penak to. Sudah cocok karo suasanane. Duk, niken. Niken melu to le. Cengake bengi iki jangkep, Kang. Nembango ya Cahayu. Nggih. Heeh. Dene iki diaturi napa? Alus napa kasar napa? Alus sik nggih, Nduk. Oh, nggih. Lek alus senenganmu apa, Nduk? Nggih, terserah jenengan. Waduh, duh, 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 duh. Walu-walu ya, Nduk? Apa? Walu-walu. Walu-walu? Ngerti? Dereng. Walu-walu ki piro, Nduk? Walu-walu. Walu-walu ki piro, Nduk? Walu-walu, nggih. Pripun to maksude? Oh, ala tambah walu. Ah, piro walu-walu? Nggih, 16. Hah? Piro? 16.
Gambare apa, Nduk? Gambare napa? Gambar napa? Mula sinawa. Sinawa kitab ererek ben apal. Kuwi kitab yoga ngerti? Gambare tawon kuwi nomornya 16. 16 sih tukang apa, Nduk, lek tawon gambare 16 sih? Tawon tukang apa? Kula mboten ngertos lek nomor-nomor ngapa iku. Tukang apa? Oh, ndak ngerti. Sampeyan ngerti tawon? Nggih. Tawon itu tukang apa, Nduk? Tukang ngentup. Oh, tahu ditutup tawon? Ya nate. Loro? Nggih. Eh, Mbak Lusi iki ditutup tawon malah neh-neh ae lho kuwi. Deh. Nembangan, Nduk, coba, Nduk. Ngadek kok Cahayu. Ngadek. Sing sigrak ya Nduk saiki. Nggih. Ah. Iki mawon Kang Menggugati ngersake gerajakan Banyuwangi jangkep sak bawane. Oh, nggih. Siapa to? Insyaallah tasih apal. Heeh, oh, aja ngapali karo dhuwit ya, cah cilik ki ngerti dhuwit. Lho, nggih butuh. Ki nggih apa lho? Nggih, sing nggih cekelan di nggih masa depan. Lah wong duwe omek nggih cekelan, wong aku iki ra butuh lek nggih cekelan iki. Cekelan iki aja duit. Lah terus napa? Cekelan kok duit. Teko Mbak-mbak iki cekelan sing paling apik iki apa sing paling penak? Permen. Ma. Permen. Lah jenengan pron, dalang mboten nate bayaran. Ya lho, jenenge Mbak Lili senengane cekelane sing paling apik permen. Nggih, saat ini kan buatan ngusung permen. Ngusungnya abang-abang. Apa nggak abang-abang ya? Duit. Apa nggak duit ya lo? Gak mesti paling enaknya permen kok. Mah. Ya, kayak apa diatur ke kagem Bapak Hartono Ibu Yuli Suryatun. Ah!